Babos meteng odono yang mandering kang sarawono. Renggeng manenoro wata Prabu Sananyo Sumira. Caritane Kang Ringgit Purwa Purwaniro Carma Welulang Cinorek Tinata Sinungging Reneka Jalma Jamane para wali nyurah angulare ing agama agemaning budi luhur Klere ginelar pindhane jagat Lare warapati kang mengko rasa suci tegese jagat Ya mong saka bakale manungsa Bencong gambaring pemandang serengenge kalawan rembulan Ketobong minongko bumi, gedo keprak minongko kegeteging jejantung Gendeng kalawan tembang Kegambaraning bumi, wawayangan yang agesang Sarto kegambaraning pakar tinggi Meniko pakar tiawon miwah pakar tingsai Kangolo singirono Kenggang bagus tinulanto Kenaro kanggo sanguning awrip jalaran Sopo kang disolingono wahyune bakale sirno Sirnane wayang esuk dikukut mancing Jroning kotatan prabido kaya sirnane menungso mung bedane Ben wayang mancing kota sesuk kena dienggo meneh nanging Ben menungso mancing jroning kotak Yekti kono pikantuk pengadil Soko kang ngawasa jagat wiku ngunduh mring wing pakarti. Tetelo gesanging donya tanono barang langgeng. Mesih bakal sirna, maune ora ana dadi ana. Sawisana mulih pring asale ora ana. Ing kono menungsa kudune ngerti sejatine donya bondo jarajat pangkat. Tan wonten ing ngaji, apa ing ngaji, wiku budi pakarti luhur. Kang migunani tumrap bebrayan agung Sinege kang kuring kami pun ditu ingin kaya kwan didu sopur Asung wing merati kantah ingin samyo anggono raras Datang kati garing melonjo ngasti nongir gemah Rimbalo jinawi toto gertotor raharjo Panjang dawa capani pun jungluhur kami bawani Pasir samudra wukir gunung Jembar jajane Curutan jebel dhuwur kuku setur Adoh kuncarane Kaprabawan tetung beling melojo ngestino Wenang jejuluk Prabu Duryudana Ya Prabu Duryudana Ya Prabu Anggrek
Toyo Prabu terima mangsa Kurupati Nalindro Gung Bintora Sitres Nomring Poro Kamulo Dasih Lambaing Pengadilan Indagi Dono Syasat Somo Bito Dono Dendo Lireta Nambau Kapine Lamon Sampun Kapi Dono Naliko Semono Pareng Lenggah Wontering Kursi Gading Dambar Kencono Binari Bintingin Sarwono Linaman Babut Pramudani Sinebaran Sari-Sari Ginondo Wedo Jebat Kasturi Mangambambar Gantani Tandyaya Diwungi Juwanta Kadem Suwani Pun Keng Maman Ing Paloso Jenar Nenggire Gunapati Garyo Singuni Yopati Yang Gendoro Yopati Sri Gantal Mati Yoharyo Suman Dalan Ampirawi Pun Nalindring Manduro Nangat Jejuluk Prabu Bolo Dewa Yo Sangga Bolo Romo Kesungguhani Gito Asi Jolo Doro Gandeng Astongan Pujung Hing Pertapan Sukolimo Sang Topo Dan Nyiweng Durno Resi Kumboyo Noyo Sangga Pandito Joko Raptanipun Dan Nyiweng Durno Menggerakkan Raden Karto Marmo Hingga Satrian Banyu Tinalang Menggerakkan para punggawa praja jajaran dari kebaya biswanan bebasan ku dengkul sambung rongko karep tidem bermanem tanono bayi walang alisik samirono dan mambaro ning kekayon tanoba ingin kapiarso selantering anti gending miah kembing masan pating jalan kering pating jalan kering imbal lirmondoro go masring pananggilan Pananggilan pun dito wau Pananggilan agung projo ngastino Manggona lo cipto renggari ringin kabah bareng lesa Sang apa ke kawang go sagung jajahan Nanging sang tani iki Menyangasa menyang sesong wayang nyong
Aya nyolak yo somara rinenggo laring do yo mandoyo sekaring kismo jalatri kapiteng suryo tining wang kowo sumembur saking sari ro Sagara Nalendra Salelo Lelo Prisang Sagara Nalendra Sumbing No Rum satu asmoro asmoro di Tambi pojrasi puningkeng putra katambiyo paman sinadung tan kali kapun di wontering mustaka singgun dato saken simat Sewansi-wansi wonten dawuh Kang paman tansah ngelungaken jonggo kula nilingaken karna alon-alon darireh wong ngersa mung sosandhi eneng-ening mahane dadi monggo dipun sekecaken paman Arya mboten namung istu padha dumatuka nggih anak Prabu nggih ngipun Yayi Prabu Duryudana Bapa menemban rawuh jenggandika paring wing putra ngaturaken kasugengan so ngaturaken pangabekti katur bapa menemban duna bapa aja lole-lole bli guduk monyor-monyor manprit gantil bonte kisa kula tampingkir mboten namung puja-puji pangestripun ingkang bapa katampi anak Prabu kula tampi kapundi ndadosaken jejimat bapa menemban monggo dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih sampun mboten kirang setunggal menapa ingkang bapa tansah mawantu-wantu inggih dados paringipun anak Prabu Duryudana Karata marma prayogakna biswane jeneng para yani tansah ngestu padha paduka Koko Prabu sewanci-wanci wonten dhaweng rai tansah ngelungaken jonggo kula nilingaken karna kawula nuknun Berasat padhane ngesun tumiling mangulat ti Puspita mendemenda kang warni Om Mit
mitring mitring taman kanon panona sekar warasik Komanyo teng jasa boyoto Komanyo teng ngati jasa boyoto Jatuh krama Ing Amit-amit pasang geliman nabi sinabat beringlu dino tino bihno beringlu rasering bentoro doh yanyi prabu Pendek kalian peradatan imbali roko porikuli manturo Nabi agung lu kuing semu kantos nandang putri irawan Putri rembulan irawan mendung Mongkolai runtusan ing batin haring toto lahir mencorong batin sakyo nandang bombong Kosok angsuripun baring toto lahir seluntrut Wonten salam penting penggali sama kyo nyandang sumarawut Gayung menopo klaturi belak kotang baris kures bloko suto dateng roko poro pilih menikah sang smart jadri kami akan mengerikan mata Nipo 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 sore Pono tiwo ngang lang jaga Dosaken kau dengan doko prabu, jai prabu kados. Papa tening manaku, kumaus kulo dateng kahanan. Kulo dateng kahanan ing kados pundi prabu? Saben-saben kulo menika barang dipun ayuan. Boten nate kasempatan menapa malih menawi gegayuhan menika dipun sareng. Yen kados ngaten kula menika antara bini penyokro bawa dewa mboten adil kalian kula sampun maiben kalian dewa ya pemanggipun roko poring manduro yen dewa menika sipatipun adil anggripun peparing dateng para titah ing mercapada namung yayi prabu mbok bilih menika kirang priatos dripun kados pundi kegayuan saged kasembadan kedah lelampah gangsal perkawis ngelampahi menapa kemawon setunggal menika tarak broto utawi topo turulongan aja seneng ngumbar hawa nafsu awit tiang gesang menawi remen ngumbar hawa nafsu gampil kecemplung dateng juranging kasengsaran dene tiang gesang menawi kepareng nyengker hawa nafsu tar tentu dewa menika badhe paring kanugrahan
Wardinipun sapa kados pundi? Manem bawi ngarsane Gusti lumantar agami kampi tadosan ingkang sampun rinasuk. Menggah agami ingkang badhe rinasuk monggo. Awit menungso menika rak kadewasanipun mboten sami tur. Gusti menika tansah paring kamardikan. Waton agami menika saged nentremaken dhateng busana. Lan pungkasanipun gentur. Gentur pemanggi kula menika temen. Yen Yayi Prabu temen anggenipun badhe gayu kanugrahan, tara tentu Gusti menika badhe ngijabahi dhateng panjenenganipun Paduka Yayi Prabu. Merem-merem kambang popok sari mulan sabendang tanwa teringgeng karempit meropo pangan dikaripun moko prabu inggih yai. Bapanipun kadang boten ketang klumsu-klumsu kula menika meludhu. Paman are sengguni paman. Nuwun paring pangandika nggih. Menawi pemanggihipun panjenengan Gusti. Ampun kula ingkang nderek. Ginanipun menapa ngestina wonten pendhita ampun. Ginanipun menapa ngestina menika wonten wiku. Ingin sampun mengkoni dateng kawas madan bapak durno sakit menermakin rauseng manaku om nopo boten kampil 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 doa omena kampil porco sang pandhita kang akarya wangsit pitoko kang wendo kembang pengajap susu lawan galie ole kato menawi panjenengan pitados kalian kula mboten lepatne boten nami tembung nama pamer ngger kula menika pendhita ing sampun kondang kalau kengrat keculuk kejono priya pendhita ing sugih ngelmu minal konal gajah barong melirik mrekitik deleng geseng ngajungi wong tok mati jimat kula keong buntet penjalin petuk buntut kadal cawang ndok bledek untung bledek milo menawi panjenengan pasrah kalian kula perkawis kanugrahan ingkang badhe tumedhak menika tampil. Kula menika manjangaken wedal nggih saged. Motongi wedal nggih saged. Ken gasik nggih saged gasik. Ken randhat kula gine. Ngertos caranipun lan sak panunggalanipun. Niki dereng randhat nggih. Panjenengan mriksa menapa mboten?
Dewa menika badhe medhaken wahyu mustikaning Garuda Kencana. Nanging ingkang bapa menika nampi wangsit yen to ingkang duweni wahyu menika Begawan Sutasoma ingkang samegya gelar kawruh wonten ing pertapan Kuruwela utawi Alas Kidang semene wonten ingkang mastani Wana Menjangan. Panjenengan priksa napa dereng? Malah Werkudara Puntadewa dalah putra-putra Pandhawa sampun meguru wonten papan mriku. Pramila panjenengan saged kasembadan nampi wejangane Begawan Sutasoma ingkang wujudipun mustika Garuda Kencana. Sarate yen saged ngobrak-abrik pertapan Kuruwela. Nah. Kakya tresa langati ing Bapak Pendhita. Kula nuwun dhawuh paring pangandika. Sampan menika pendhita napa wong urakan, Paman? Pendhita, Ngger. Pan menika papan, di menika wadah, to menika putih. Kudune panjenengan suci lair lan batine. Siji wataing pendhita niku ora kena gawe rusak. Ora kena duwe rasa drengki srei. Kuruwela mongko ing mriku wonten pendhita ingkang peparep Begawan Sutasoma badhe mejangkram kan para Pandhawa. Cetha yen panjenengan menika pendhita drengki, panjenengan menika pendhita mboten pantes kangge patuladan paman. Nuwun sewu, Ngger. Kula menika sampun bobot lan timbang kalian Kang Rayi Duryudana lan Kang Rayi para Kurawa. Kurawa gayu kanugrahan kon nglakoni tapa, japa, sranarsi, gentur angel. Kurawa niku apike kon mangan sing enak, ngombe sing seger, nyandang sing apik, bayaran akeh, nyanding sinden sing ayu. Undian kupone akeh dhewek. Jatahe batire dijenengi Aan, ya unikasi. Pocok. Niku wateke Kurawa. Dados menawi Kurawa kok kon nglakoni topo angel. Angel. Kanggo sewengi ya kon kaya bayaran rong bengi kowe jajan. Watek-wateke Kurawa. Nanging kedah panjenengan menika nuntun dhateng marganing kautaman. Aja nganti panjenengan ibarat panjenengan iku sumur. Banyune niku sing digayuh aja nganti sumur kok banyune butek. Panjenengan menika papan pengangson, kedahipun ledhok ilining tirta niku gumantung saking pengangsone. Butek anger disaringe sesuai bening. Pun Ger, panjenengan cetanipun remen napa mboten yen Durudana nampa kanugrahan. Ninggen panjenengan menika mboten saruju, cetha saged kula wastani gelaring tata lairan bebela Durudana ning batine ngeman Pandhawa niku. Yayi Prabu, nuwun paring pangandika. Badhe ndaratur kula monggo. Nuhoni pangandikanipun Pendhita Durna nyumanggaken. Ketimbang kula kecepretan dosane wangsul mandura kemawon. Tanpa guna wonten mriku. Ya, jengkel.
sampun dipun panggali, kalah sampun dipun panggali, sampun dipun panggali, kalah sampun dipun panggali. Bapa Prabu Jenggara saking Pendhapi Agung. Sampun ngantos kedalarum-dalarum kang dipun dipun penggali ger, wis ora usah mikirke karo wong sing ora cocok. Mikirke wong ora cocok, wong sing jenenge wong seneng niku tetep ora kurang mengalem. Sing ora seneng mbok panjenengan api kaya ngapa tetep ora kurang penyajan. Teng dunya niku isine mung kaya niku. Wong seneng karo wong ora seneng. Alah gerake sing seneng, wingko keton kencana. Ora mencoro nganggur sing seneng, jere bathuke meling-meling kaya anak. Ning nganggur sing cocok alah yo. Dan kaya Dita ya. Tindake kali sinten? Karo adine. Karo adine. Ayo usul karo adine sing suka melu ndo lalak. Kakang Durna kok senengane bombong. Lah ben bombong apa wong urip kok sepaneng. Adi Juni dawuh paring pangandika. Kula niki nuntun dalaning kautaman mulih mulyaning para Kurawa. Mulyaning para Kurawa niki tanggel jap kula. Lajeng mangke. Menawi Begawan Sutasoma menika siswanipun sebat boten trima. Miderek pawarta siswanipun Pendolimo. Kelebet para putra putrane wong Pandhawa. Kula niki sampun ngurungi jago. Nalendra saking negari. Sunyurure jejuluk Prabu Agimuka. Agi niku geni muka pasuryan. Ratu ning pasuryane mencorong kaya geni. Duwe pati Degya Jalamuka. Anyar niki lho. Sanggite Pak Sudir. Niki Ratu Sekti Mandraguna Wudhu Bobot pilih tanding. Gula nuwun. Gula bawor gula. Malah bocah ki ngene ya kisulah. Kepareng amit-amit pasang kliman tabe. Sinabat mring ilu dina dina bina mring julasari keng bedarang di darane. Kula bawor sederenge kula matur ngaturaken sunggem grihin katur Ndara Prabu Duryudana. Ndara Patih Sengkuni Tatomo Pangesri Tampanono. Pangesri Patiare Sengkuni Tampanono Karto Marmo Yoyo Waru Bali Podo Podo Waru. Menai sampun dipun keparengaken kula matur. Kula ngibadhe miwiti matur. Ngandel gawe jalaran. Gawe jalaran. Podo liane podo diaturi pangabekti lho kok Pendhita Durna ora. Cetha yen kowe gawe jalaran kowe. Lah jalaran ora usah wong karo Drona beko. Lakon apa bae mbok mone tentrem anger dibumboni Drona ya kisru. Wis ora ngaturno bekti marang Pendhita Durna ora dadi apa. Ning wigatimu mrene apa? Ayo mara dage matur. Pono wigati apa mara dage matur bawon. Blakamawon nun sewu nggih. Gandeng wana kidang utawi
pertapan Kuruwelo niku tes kelebet pemengkon Prajang Astina. Apa sibuk nyecep ngelmune Begawan Sutasoma. Lah kula dekengken. Awin sing meguru niku mboten namung ngemungaken para pendawa. Kelebet Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarjan, Ndara Antasena. Malah Ndara Noman jane pendita wis paning pemawas lebdaing pitutur parandene ngite sing ngangsu kambruh kalian Begawan. Kula niku dekengken. Ken nyuwun idi malilah kalian Prabu Duryudana bilih kepareng Prabu Duryudana jengan delakan kawruh gimangga sinau bareng wontering pertapan Kuruwelo muri penjenalan para Kurawa saged nampi kanugrahan ora kena. Ampun geng, ampun gengging pengaruhi pawon. Dodo mentap leregi netap kemejot pandone ngladi netro goja mangondaran diri engger Duryudana nuwun paring pangandika paring kok kula nyuwun medal sawetawis nanggapi kan bawor panjenengan ampun ngantos kepencut kalian ature bawor ibarat aturipun bawor menika tetep mboten enten nyatane. Ora ana sak liyane pendhita duna, pendhita sing luwih pinunjul, luwih sugih kawruh ora ana. Pendhita sak donya niku mung pendhita duna, pendhita sing sekti. Oh, yen panjenengan mangke meguru kalian Begawan Sutasoma, malah panjenengan menika badhe kecemplung marang juranging kacintrakan. Luput katurangane malah panjenengan nyemplung neraka jahanam. Ning menawi panjenengan meguru karo pendhita duna, arep uripe sekarepe dhewek. Mangke kula tebus dosane. Uripe panjenengan benjang wonten alam gelaget tetep manjing swarga tundha sanga amore widodari sing ayu-ayu. Widodari sing ayu-ayu. Niku ger punapun gugune aturipun bawor. Kados rembak ngajeng. Bawor ngapal. Aturake karo bendaramu. Gadul kocontor jo Antasena. Kenom bacu tak kek gue podo ngangsu kabur amin niate pendito dolar bebarake pertapan Kuruwelo. Wedi kesaingan. Orang kaya gue. Orang saing-saingan. Terus nagi orang nana sing ngelmu neng ngungkuli gue orang nana. Kalau is kenal. Ayo aturake karo bendaram kape. Orang gelembu parang gue mampan nonong wono kidang. Lakon papan kono banjir geti sarabangke cendol meripat belepolo. Oh metun jabak wul-wul kena. Ger, nggon pari panti kok. Keparengku kula badhe nimbali kalian murid-murid kula. Cekat-ceket ing rembug monggo panjenengan kondurang kedaton. Tentrem lan mboten e praja mesti tanggel jawab kula.
Wis sinambat pringul dina tinebena mring tuasring Bathara. Bapa Pramban keparenga kula pun kangge muga ngaturaken pangabekti Bapa Guru. Kula katampa nggih pangestripun Bapa Etamanono. Nggih, kapundi ndadosaken jimat. Kula pun jala muga ngaturaken pangabekti katur Bapa Pramban. Bawaning murid kudu pituhu marang dawing guru jalaran. Jarwa dosoke guru kuwi apa? Kedah dipun gugu lan dipun tiru. Digugu apa piulange, ditiru apa sing dadi pola tingkah. Mumpung ana jalaran. Si Bawarsana nang Praja Ngastina arep nyuwun idi malilah. Gelaring pertapan kuru welo ya ing ngaskidang. Ing kana gumlar ana pendhita anyar utawa pendhita tiban. Wenang peparep Begawan Sutasoma. Gandeng murid-muride kuwi para Pandhawa, cetha yen Pandhawa mung arep nungsung kekuatan kanthi cara alus. Murid Kongger, murid jeneng sira dadi murid kang sempurna. Aku pintasraya marang jeneng sira apa ngobrak-abrik pertapan kono. Bendang menapa bedalipun? Bendang menapa bedalipun? Colok lintang sambung obor bidalo dhewe nggih. Nyuwun pamit. Pamit Bapa. Rating witing naga sari sinambi kekidungan dutaning Rama Wijaya ing Gatot nuwun paring pangandika Antarja nuwun paring pangandika Wanoman sajake bawor kusung-kusung anggone Swan kuwi nelonjong Bathara piye wor anggone swaning Praja Ngastina nyuwun idi malilah marang Duryudana anggone bakal mejang kawruh iku kelebu wewengkon Praja Ngastina pertapan Kurawela utawa alas kidang ya calone geger lho geger kepiye wor Drona malang ngumpulna murid karepe muride Pandhita Durna ajeng ngobrak-abrik pertapan Kurawela lho. Arep diobrak-abrik nggih lha wong wateke Drona tuli kaya niku wong anane mriya. Ning anger wonge padha congkra Dronane joget.
Antarjo, nuwun paribangan tika. Gatutkaca, nuwun paribangan tika. Siliramu bocah lantipku. Proto tanpa selo sawo takon marang aku Antarjo. Antarjo nggo bagindo ing kasatran sumur Jala Tundha. Kowe muride Begawan Sutasoma. Mapan kepara nyata kowe sapa? Kelebu muride Pendhita Durna. Saka ing Raja Sunyaruri balane Prabu Agimuka lan Pati Jalamuka. Kumbara nanggo aku, Kumbara nanggo arep ngobrak-abrik papan kene. Ora semingkir, bongo sembadani. Bukti rampungi. Lewang pedot belumuh.
Lah dala prapto kok labli slana lagune ning cerita sapa takon marang aku Prabu Anom Kalkaca muride Sutasoma papan Pranyata wis apa Tegya Kala Jalamuka siswane Pendhita Durnamulya aku dadi wong kang sempurna uripe yen bisa ngobrak-abrik pertapan Kurawela ngerusak kalawan papan kene tanding waku ah bongo sembadani Petir Ramuik gelundungi lakon gelangsar kuandamu. Hee hee hee!